Api le. Api apa ora? Wah. Tadi nempel kuwi gin gino. Kowe iku ora nang dhuwur apa lho, ha? Mesti ini pen mripatmu to. Tenane mung uripe koyo ngono dadi ndangak kok. Cuma ndak duso kan nek lari kuwi jek apa kan, nak? Si Sik kemedi kuwi. Poh. Oke di sini. C. Boh. C. C kamu gula. Boh. Api le. Isn't that?